Ayo. Ayo wis tenan. Bisa pokoknya. Kudu tenanan lho. Kudu tenanan. Mboke suarane gero. Pake iki suarane ki gero. Yo. Nek wong tuwek-tuwek ora dupleren ning ndur. Aku kira yo rada iki mau nyawang ngarepe vokal-vokal lah yo. Pas gedunge kok cawisane tolak angin. Tolak angin. Kencur. Kencur. Mosok ki wonten nggih, Pak? Cemilane kencur niki lho. Astagfirullah. Aje, wong dalu nika kangge napa kangge ngrameaken sinalsa suasanane gerimis anane tetep asik, tetep yo. Ayo, dasi dan ginjo. Pripun? Oh iya wis. Lah ngene iki yo kono gentenan. Yo kono gentenan lho. Brang lor karo brang kidul gantian. Lah aku kono sing tengah. Lah aku gak ono lerene blas. Bapake ngemil kacang gitu. Nah, pokoke sak leren sik. Nah. Dipun aturaken dasi dan hijau request saking Sohibul Hajat samangke dipun lajengaken ninggal katresnan kalian Anoman Obong. Nggih Anoman Obong baju ya. Lah kuwi malah enggak bijak. Kuwi rada dikeki jarak ngono kok disawang kaduan ben gak patek ketorong. Wah. Ayo. Pokoknya guyon begini terus. Ini ngotot kok Pak, kesukaan juga. Nopo dunia panggung yang ngeten iki isine guyon isine seneng. Niki pertama nggih, Mbak aku kurang santai wae, Mbak. Wonge grapiak kabeh kok. Santai. Ora nek sing nyokot pokoke. Pokoke Mbok Titin kok medun jenengan paling ayu dhewe. Lah. Bu Eko medun anak muda ayu. Semoga dipanaturi wonten dasi dan gitu. Ya, silakan santri wates. Acara ini berbeda bahkan dengan set out view. Bukan
dasi dan ginjo ini memberikan gambaran bahwa untuk berumah tangga tidak hanya cukup satu memandang ketampanan atau kecantikan, orang mandang sugedok. Kalau di agama, ya kalau di agama itu yang dipandang adalah akhlak mulianya, jadi tingkah lakunya. Berarti boten perlu skincare ya? Enggak, skincare ya perlu, temeriku mau kan jabatan pun perlu, cantik taman pun perlu. Itu untuk menambah apa? Gairah cinta. Itu memang perlu, tapi tidak menjadi pokok utama. Pokok utamanya mundur sakit pergi, bete kita tandur. Tapi ini wis gede-gede. Tapi mungkin ngangge niku lho skincare siang malam, nah siang malam. Aku plasmina nggih. Aje, gak ireng ngono. Nah coba kula wonten Mas. Kula wayang Daud ke Daud kok. Biyen yo jenengku Gendruwo Daud. Ngoten, jenengan. Niku sing jenengno. Pundi Pak Imam. Heeh. Pak Imam jenengan iki lho. Boten nonton kok Iku tak ngerti. Ceritanya kan Pak kalau ada jeneng sing wapi. Dados e Gendruwo Daud. Terus Gendruwo aja Daud. Lah yo dadi hidup tok wis wae lah ijek gimbal. Waktu niku nggih nom-noman. Pas persis rambutnya kula tesih gondrong. Napa nanti gondrong jenengan? Wah, riyen awakku ki langsing. Langsung saiki langsung. Wah, saya ini sekintal. Biar saya 56. Iya saiki Los Daud. tanpa susuk. Aja, iki nek sing niki dipertahanno awake cilik mangan sithik-sithik ya. Kula niki makan jarane wong gede kok Tapi ki ngoten, kula nek kalih atus baju ngeten iki jare mame gede lah ya. Tapi yo pawakan kabeh dadi daging. Semoga diponaturi napa maneh? Ninggal katresnan. Nanti sesolawat nggih. Versine Asli. kantor tesih pengen istirahat apa? Oh, selawat. Nah, versi selawat. Semoga diponaturi wonten tinggal katresnan versi selawat. Dipun paringi asli riyen saputeran. Mangke terus dipun paringi napa jenenge versi syikiran jawinipun. Semoga baju kali sinten ki wau? Kula niku nek terkenal niku rada suwe mikir ning jeneng. Suwe mikire. Sukir. Sukir. Nah, niku maknane suwe nek mikir. Dadi ape tindak napa ae leren mikir sik. Kasoporo. Ye. Seluruh Nabi Muhammad.
Abyur kang litang bumedhe sesunyo tengah wengi lumrang kandang ning pus pito sorot etan padang nuduhno jam 11 punjul 21 menit saya dalu saya sumuk kok saya kepenak lah iki saya bengi kok saya kepenak iki piye ayo kok kono yo ya sakarepmu nek kepenak yo diterusno karek engko jaluke ngate jam pira nek payahe jam 12 dirampungi yo wis iya yo nek wis jam 12 yo sampun nek pengen meneh yo nanggap meneh sok meneh ya yo ya karo sapa iki satri wates yo rapukane iki kok ayu-ayu saka ngendi iki mboke saka Sambong sing siji kono mang Mbak Juwani saka Temulus Ratu Blatung karo ketuane kono gak wani duit ya ora wani yo gak wani aja diterusno nek apa kok nek anake diterno aja bater-bater bengi-bengi yo ngene barang lho ya ning kene ana tamune yo ana bagalan ternyata yo aja suluk barang ayo Mbak Dalang ngesaken lagu napa Mbak sing Jawa-Jawa nggih saged iki kanggo ngrawehne nggone ponakan ya
kurang ajar gue susah. Nyenggol-nyenggol aja. Oh iya nek nyumbang lagu biasanya. Oh nggih Mbah Dana menawi nyumbang lagu kepiling napa pripun mengke dibawani. Niki mumpung saya bengi nek masalah suluk kurang penak ya diwarai ya. Nah, aku ki nek salah iku paling seneng kok apa nek ora salahe. Ya benere piye ora kang ngoten kok. Didudukno dadi ngerti. Ya semoga nek ngersakaken anu ngaturaken suwanten masipun niki sedulure yo dalang, lalakon yo oke. Pripun Mbak? Gubuk asmara. Nek bawane niku to sing dereng nate nek gubuk asmarane. Oh nggih, bawane panjenengan mengke gubuk asmarane di laras saking mriki. Ketake sekecamatan Mbak nggih. Ayo monggo. Nggih. Niki yo enek request yo aneh-aneh barang kok. Tolong Pak. Mungkin paringi lagu kasih tak sampai. Iki sing urung payu rapi gitu loh. Vokale Mbak Dito. Anak lanang. Sipit Effendi. Ayo Mbak, monggo Mbak dipun bawani Mbak Gubuk Asmara Mbak. Dan niki kanggo ngramekno dalu niki sae mawon pokoke niki Jawa digawa Arab digarap kuwi penak mawon nggih pokoke langsung anu nggih nek bawane cara didhawuhi bawa napa Gubuk Asmara. Niki kan pondok pesantren versinipun mungkin kali diparingi asline Gubuk Asmara nggih. Oke terus dilanjut Gubuk pesantren kok ngoten ya. Bagi hasil dirungin, terus dilanjut pesantren. Pondok pesantren. Sinten badhe bawa? Panjenengan. Kula. Nggih. Kita Melayu nggih. Pripun? Kula mengke bawa. Nggih. Jeneng Melayu. Boten mungkin tak baturi. Semoga panjenengan kemawon ingkang bawa. Mbak Juwani. Semoga dipunaturi bawa. Asmara langsung lawannya Bang ya tanpa bawa ayo saiki tamune sampun nyuwun kalau mau Sokibul Kajae nyuwun tesih Anomanobong kita ini Anomanobong dari sakit ngaturakan Gubuk niki Anomanobong Niki Gubuk Asmara niki nggih insyaallah sampeyan saged Pak Anomanobong nek mboten saged dipanjepeni griyen ngoten daripada kula matur nggih nek saged dipunaturi nek mboten di DPR kan saged benjang saged tanggap malih yo jalur aku kae ngono cocok kabeh ora nanggap neh nggih cocok tur wektune lah yo wis mepet rampung ayo diaturno Gubuk Asmara panyuwunanipun Pak Leipun Sokibul Kajae sallallahu Nabi Muhammad. Ya request Gubuk Asmara saking Pangwadun silakan santri wates bakro Bapak Menko. Acara malam hari ini bekerjasama dengan ZA Audio. Lelean
pamundutan Gubuk Asmara sampun kaaturaken pun bengi niki ora usah ngomong akeh-akeh iki ana request sing waki panyuwunanipun Mas Bendi kala wau kasih tak sampai. Nah niki pangapunten Mas Bendi ya niki keranten vokalipun ingkang dipun suwun punika nembe konsentrasi pada satu alat tidak bisa memenuhi. Lah wong njaluk sing tukang orjenil dikon nyanyi, lha iki wis pegen ijek karo nyanyi konsentrasi. Nah, sanes hotel. Lah punika ingkang salajengipun wonten request iki kok aneh. Sido rondo. Arep-arep iki. Iki sing diarep-arep sing putih. Yen muwong. Nah, niki maksudnya hanya lagu. Oh iya diwi meneh ya kamu lagu. Oke, hanya lagu. Ini bukan untuk doa ya. Ya, Sido Rondo semoga dipun aturaken. Kalian jenengan nggih. Waduh, lah aku gak tahu nyekel rondo. Duet maksudnya. Gak tahu. Ngono kita. Jen iku lagu ini. Ayo tak coba nih. Semoga langsung kemauan dipun aturi wonten Sido Rondo. Nggih. Masih bareng bersama Santri Wates. Oh, Bagu Mbak Pangan Duito. oh bagus.
Selawasis, amin. Lagune yo ono-ono wae. Pun sakniki dipun paringi niki langgam sing nganggo bawa iki mesti baju iki sing saged paringi iki Damsari, Mbak. Dalam wong ayu pepujaning hati esok dilono hati ngono ya ora masuk. Oh selawatan kok tamene bawa kok Pak jenengan sing kan ya Pak ya sing laras ya kok gentenan. Ya hati-hati sajroning urip genya nira padha sesra saben rina lan wangine Tepo Sliro versi Nyidam Sari.
Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Ketitik Allah ketara bareng pemahamane cuma 0. Oh, Nah, kuwi berarti dunung. Ya, lanjut. Saya punika ngajaraken supados gayuh urip kabegjan garut gayuh kebahagiaan punika kedah hormat menghormati kudu iso padha teko selira. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Pinter-pinter kabeh ya. Lah ini di sini Bang. Tuh kok boten balik-balik kok. Lah enggak. Mantuk. Ya wis kok sedelak kasar balik neh. Nggih. Kok panggil nang. Iya ora ditutupno ditunduk ketuane yo. Ayo lanjut. Desa meh rampung kok ya ana request loro iki sik. Apa diparengno terus pamitan ngono ya? Beri cilik. Oh iya wis. Niki wonten request saking Mas Sito. Panyuwunan lewat Jumaris Roti itu. Kok ora WA dhewe? Jaluke request itu ngeten rindunya hatiku. Nah, berarti wis wayah rabi nih iki cetok. Nah, wis duwe kangen berarti duwe budget. Rindunya hatiku. Nah, muga-muga dan ya. Amin. Di tantem sandal ken kok wonge ngono kok kaduan. Walah wong sing penting didongakno dan payu rabi iki gone nganten anyar, dongane pas mati-matine sesuk nganten teko njaluk donga dadi. Duet kali jenengan iki. Bisa. Nggih. Terus yang setunggal request saking vokal Al Barokah Podang Kuning Mbak Eni. Jadi pun aturi 2 lagu nggih. Iya, diaturno 2 lagu. Terus pamitan. Iki kanca-kanca pripun langsung ngeten. Tadi menggah jamipun nek mantenan iku gak oleh luwih jam 11 oleh yo sithik-sithik ngono tok. Sesuk terus ngantenan. Ayo dirindunya hatiku.
nggih Mas Ita nggih. Amin. Ora sah wektu dawa, wektu cedhak ya amin. Nah, aku nek dawa roh cah nom-nom ngono iki rada gemes aku kudu tak cedhakno ya cara umpama aku iso karena tak cedhakno ya. Ben guyu-guyu ning pojokan ya. Besok nek komplain kan malah ya. Saniki request ingkang terakhir wonten malam pasien ngunduh mantu dalu punika. Semoga dipun aturaken podang kuning asli rumiyin mangke dipun paringi tombo ati. Iki sinten? Sing asri mungkin kula tombo ati. Nah, nggih leres. Loh, lah nek saiki wedok sik terus lanang. Atau nek biyen ya lanang sik terus laki nyiptakno wedok. Iya, lho kan iki karek nerusno ora pisanan. Ya. Baik, lagu request yang terakhir Podang Kuning. Lagu ini menutup acara malam pasien bersama santri Wates Bapangan Boyo. Semoga bermanfaat dan Allah menurunkan rahmat ridho untuk Sofi Ibu Hajah.
Gusti Allah jagai selawat Allahumma sholli wa sallim Semoga sampangke dipun lajengaken lagu pamitan kali pungkasane atur sarombongan santri wates kagem kalu punika. Ingkang saged kamaturaken sinten selawat ugi sair-sair Jawi ugi dimanfaati ingkang khusus donga kita sak rombongan kagem kewanten kekalih anak Mas Janur Winggo kaliyan Siti Nur Afifatul Hikmah mugi anggen bangun rumah tangga anggen bangun balik wisma dipun dadosaken keluarga ingkang mulya uyuh rukun katut rukun kados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kalau minangkani sarombongan ngaturaken nyuwun pamit nyuwun donga pangestu nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.
Terima kasih.